Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ketemu lagi di channel aku Nur Saladin ini ya. Nah ceritanya ini lho, wingi kan bar apa jenenge ngelatih bar latpres burung perkutut ya manuku poine kursi di loro ora sampai pira ya. Delalah itu bar melu poin sing pira 102 kali. Pokoknya PLN Borobudur itu dapat tiket kurang lebih itu piro ya 23 tiket sampai 25 tiket, tapi rano sing mlebu belas lho. Lah karena burung perkutut di arena gantangan kuwi kebagian tiket VIP utama, kelas utama sesi pertama karo sesi terakhir. Jadi memang tiketnya laris ya, dan acaranya sukses ya kemarin. Jadi saiki sakploke iku kututku ning dhuwur gantangan didis terus. Saiki tak PP tak jemur lho, tak cepilke kutute itu. Tak jemur terus ya. Kok saiki tak PP lho. Wae tak jemur ning dhuwur terus kae. Ya ambulan sing adikku ya, adikku. Oke. Tak jemur terus karena ben ora didis wae. Dan sesuk iki rencana kanca-kanca do mangkat ning Purworejo. Ngono lho. Tak pantau, tak didis karo tak pantau kurangnya apa karo mata burung perkutute. Wae tadi. Ngono lho iki ceritane kan. Wadang. Wong cerah, pemandangane ya cerah lho. Pemandangannya cerah. Wah, pemandangannya cerah, langitnya biru. Karo mata kututku tak PP dari pagi sampai sekarang ini tak jemur PP kabeh karo sing kene. Wah, karo tak sepil ke pemandangan luar dulu iki kayak sarungan gitu. Sarungan karo mantau sawah. Waduh to nipo. Delok pemandangan daerah nggonku ya, Lur. Langit biru lagi ngarep iki. Iki iku mbako, ipu-ipuan mbako ya. Iki kene iki sebelah kene iki rono. Wah iki sesuk ditandur nang kono iki nggone wong iki lho tunggonku. Tak sepilke kayak bukit menoreh. Lagi ning dhuwur pohon apa iki sing ngerti komen lur. Sejuk tenan ning ngisor kene iki, ngisor pohon kene iki. Oke. Kono kae sejuk banget lho pemandangane kae delok kae. Kayak gunung kono kae. Desa kulur kidul. Arep omah. Lah sing abang-abang kae hotel, kae perhotelan, kae kono kae. Hotel kono kan dhuwur kono kae ya hotel ka villa Borobudur kono kae. Kono samping kidule sing abang-abang iki hotel Aman Jiwo Borobudur. Iki jare restoran mbuh nggone sapa kuwi. Nggone jenderal apa sapa sing iki nggone ketoke nggone apa ya Buddha ya mungkin ya. Mungkin ya kan bangunane padha karo sing kidul kono kae sing menara kono ana menara kono kae. Lah Suralaya kono kae lho, Suralaya kono kae kono ana watu ebek kono kae ana watu jaran kene watu putih kono watu kendil. Kono tumpang menoreh nang kono kae gone sing di bawah awan ini kono kae tumpang menoreh sing gone sapa artis Erik Sukamti ya, Erik Sukamti sing penyanyi Endang Sukamti ki nang kono kae tumpang menoreh. Jadi di balik perbukitan yang 1 2 yang 3 lah sebelah sini. Karena iki saka desaku ketoke ya gur hamparan ngene iki lho. Karo mantau kututku sing nang kono sing apa tak jemur. Ngono. Mergone wingi didis terus lho, didis. Dadi kututku tak jemur ben supaya ora didis terus. Jemur pamsi Mas. Wingi aku kan sing tak ngunggahke iki. Wingi sing ucul. Terus kae sing jatayu. Ya wingi aku ya tuku apa iki? Anakan kutut loro lho. Anakan kutut tapi posture apik-apik iki aku tuku 20.000-an. Murah lho nggon kanca dhewe.
Jadi hasil apa jenenge mikat mulut bengi tapi oleh anakan. Jadi wakeh ana berapa puluh ekor tapi saya cuma ambil 2, njupuk loro tok iki. Oke. Postur-posture apik sing tak wingi tak jeboli buntute margane buntute rusak terus tak jeboli. Nah, kayak apik kae. Wis saka kono wis ring-ringan ngene iki lho. Wis ring-ringan ya muga-muga ke depan iso gawe apa? Iso gawe anu dolanan. Lah. Ya kon ndudal. Jemur tangkringane gegeden iki ya kirane. Tangkringane sak garan pacul ngono. Kowe gantine ya. Wah, sapek. Enggak. Trile ya. Gawa tril lah. Heeh. Ngene sapa, Pak? Kanmu, Pak? Anyar, Pak. Ngono lho ceritane. Jadi ya ngono kuwi lho. Situasine kondisi arep omah ngono kuwi lah. Mergone wingi didas-didis wae. Digantang bekar-bekur. Jadi ke nek enggak dijemur birahine ya numpuk jadi buang. Penjemuran iki ana beberapa iso menurunkan birahi, iso menaikkan birahi. Jadi untuk melangsingkan tubuh burung perkutut ya iso. Tapi penjemuran di atas jam 12 siang sampai itu iso melangsingkan lah, menurunkan obesitas untuk burung perkutut ngono. Jadi macam-macam fungsine. Yang penting selalu dipantau ya gerak-gerik burung perkutut, birahi burung perkutut, emosi burung perkutut itu selalu dipantau. Ini orang selalu dipantau ya ngono kuwi. Jadi paham ya sampai kene ya. Jadi iki wingi pulang dari Cepogo Boyolali mampir ngopi ning daerah Selo itu ngopi enak tenan padahal ya juga gur kapal api tapi opone pemandangan iki ngono lho, pemandangane di sebelah kanan kuwi Gunung Merapi, sebelah kiri itu Gunung Merbabu. Jadi kita itu lho, ana koncoku, ana John Yono, ana Pak Kasyono, ana sapa Mas Denny, ana Mas Jamil, ana Mas Anto. Kuwi nang kono ning tengah pertengahan kono kuwi lho. Ana Mas Bagus juga ya. Nang kono kuwi dadi ngopi ternyata ya enak. Jadi ngopi tergantung apa situasi alam ya. Beda karo ngopi nang omah ngene iki lho. Ngopi nang omah ngene kok biasa to. Tadi nek alam langsung suasana alam ngono ternyata ya beda dari segi rasa kopi ini ya beda. Ono bar ngopi pulang sampai Borobudur langsung makan mie ayam porsine sing akeh kae sing ning daerah Janan Borobudur ngene Pak Min ya. Pak Min kuwi. Iki akeh dadi wong 8 ya, wong 9 apa 8 kae. Nah, kono kuwi tekan rumah sampai rumah itu delalah sampai maghrib. Terus pulang sendiri-sendiri sampai sekarang saat tadi pagi saya sampai ngedit video sing arep diupload ning YouTube kuwi lho. Sampai jam 1 pagi. Jadi ora turune nang mobil kae tok. Terus bar kuwi upload video terus bar kuwi tidur sampai tadi jam 11 siang baru bangun. Langsung bangun nyekel HP ngene iki ngonten lah saat ketemu hari ini. Jadi aktivitasku yang sing wingi tak video, sing saiki tak video. Jadi vlog-vlog keseharian ya gini ya disebut ya ataupun daily vlog. Jadi ngono kuwi lho aktivitasé saiki ngopi karo video-video sing apa vlog harian. Kenapa rajin upload? Karena YouTube banyak duitnya, murah marah iso gaji tanggal 21 sampai 25 itu gaji seluruh negara karena perusahaan dunia ya YouTube ya. Jadi kenapa rajin upload? Karena YouTube upload duit. Semakin banyak video ya kuwi karyawane awake dhewe.
Jadi semakin banyak video, semakin banyak kajian, semakin banyak iklan sing nempel di situ, semakin tinggi juga RPM ataupun per 1000 iklan per 1000 penonton maupun per 1000 iklan CPM seperti itu ya. Paham ya sampai sini ya. Wes ngono wae Lur, video pendek karena wes 10 menitan punjul sithik, mudah-mudahan terhibur bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam SANS Sans sedulur aku Nur Saladin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.